penangkapan babi ngepet yang meresahkan warga. Jangan lupa tonton sampai akhir. Duh, sepi banget di rumah nih, nggak ada teman. Coba jalan-jalan. Coba cari teman-teman Pak Bos berkumpul sama teman-teman. Pernah ketemu ini pakai teman. Tahlil kok. Ini yang pernah ngocok tadi. Oke, tambahin juga. Iya, makasih. Susulin bos. Tahlil Keren bos. Sana kopi ini biar. Oh iya. Bos. Pak Bos menceritakan sosok yang meresahkan warga. Pak Bos merasa terganggu dengan makhluk tersebut. Oleh kucing. Kamu gitu berang dingi yo. Ngomongin ngono. Kamu kok iya bos. Loro yo. Kalau kan yo. Rame. Ya pas sampean iki kok anu wis jero bengi iki rono wae. Ini beli ono pusat suruh Bareng-bareng. Masuk sampean kan enak lho. ini Yo iki kan yo orang baik iki kan bisa percaya aku. bos. Percaya, nah mana kene-kene iki wis ana dukun siji. Tapi kuno bos gede Spiritual, dukun spiritual. Ya cocok iki bos. Yo pas wi. Cukup kecil ini kan ora isu to bos. Lah kuwi dusun personal. Misalnya biasanya bos kita pindah wae masalah kan iki ngoten tukang pemulung kon dukuni bos. Kalau dukun terus. ya apa misalnya sing mandur sing ngrasa wis dadian kabeh iki dukun kabeh masalah iki pecahke misteri yang bisa iki golek maroko. Pak Bos mengajak pemburu hantu dan menangkap sesosok goib tersebut. Iki anu ya, ini kayak gini mencekam. Kayak ana suara. Oh iya bener ki Mas. Betul kono ketake suarane. Ayo Oh iya, kitane nek ning kono ini anu. Aurane ning kono. Yo ono yo, jajal. Ayo jajal. Kitane ono ning kono kae. Iki kanca-kanca parani yo, ono yo. Dan muncullah makhluk yang sangat menyeramkan. Iki kok ono buntut dhuwur nek kene iki apa iki? Wujud apa iki? Oke. Iki turut disial. Yo muket-muket ya. Yo ngiki. Apa iki? Biar kok tak gawe dulu macan ora ono. Gak kali iki nek ngi bejoran. Bener dhewe. Pindah